Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Fenistewati saking Pendidikan Bahasa Daerah C. Kula wonten mriki badhe tutorial kados pundi caranipun damel wiru jarik kagem putri gagrag Ngayogyakarta. Sumangga dipun simak caranipun. Caranipun wiru inggih menika dipun tinggal motif jarik ingkang badhe dipun wiru. Kagem putri ingkang dipun wiru inggih menika saking sisih kiwa jarik. Lajeng kagem gagrag Ngayogyakarta perangan tumpalipun dipun tinggalaken utawi ing Jawi saha majeng ing Jawi. Lajeng kagem putri ukuran jarakipun kalih ruas jari. Dipun lipet medal kanthi jumlah lipetan ganjil kadosta 3, gangsal, 7, 9 lan salajengipun. Sasampunipun dipun lipet, jarik dipun remes supados lipetan boten gampil copot.
Sakmenika sampun gangsal lipetan wiru. Tumpalipun wonten ing Jawi saha majeng ing Jawi. Lan ukuranipun kalih ruas jari. Lajeng lipetan wiru dipun selipaken cepet sada lan jarum. Sakmenika sampun dados wiru jarik kagem putri gagrag Ngayogyakarta.